Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babun nahyi ngan ityanil kahani wal mutajammina wal munjamina wal murrafi wa asabir ramli wa tawariki bil haso wa bisyairi wa nahwi dhalika. Bismillahirrahmanirrahim. Babun nahyi utawi iki iku bab nerangaken nyegah ngan ityanil kahani saking nekani juru badik wal munjaminalan ahli pelintangan, nekani ahli pelintangan wal ngurafilan nekani ahli meruhakan sewiji-wiji lan nekani ahli meruhakan sewiji-wiji wa asabi romli lan ahli tukang ngeramal watawariki lan ahli hitungan watawariki lan ahli hitungan bil khaso kelawan kerikil watawariki lan ahli hitungan utawa ahli nuduhaken dalan, ahli nuduhaken dalan bil haso kelawan krikil wa bisairi lan kelawan gandum putih wa nahwi dalika lan umpamane mengkono-mengkono haso wa bisair nganga isata den riwayataken saking Siti Aisyah radhiyallahu anha apa kolat ngendika sapa Aisyah sa'ala takon Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sopo wanasun piro-piro menungsa nganil kuhani saking piro-piro juru badik fakola mongko dawu sopo Kanjeng Nabi laisu ora ono sopo kuhan. Ora ana sapa kuhan iku bisaikin kelawan swiji-wiji kang bener. Faqalu mongko ngendika mongko ngucap sapa Unasin. Ya Rasulullah he utusane Allah. Innahum setuhune Unas kuhan. Innahum setuhune kuhan iku yuhadisuna nyeritani
sapa kuhan ing ingsun. Nyeritani sapa kuhan ing ingsun akhyanan akhyanan ing apa akhyanan ing dalem mongso bisain kelawan sewiji-wiji waya kunu mongko ana apa sain iku hakon hak faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilkal kalimatu utawi mengkono-mengkono kalimah iku minal haqi saking hak ya tofuha kang nyamber ing kalimat apa aljiniyu bangsa jin apa aljiniyu bangsa jin paya kurruha mongko nibakaken mongko nibakaken sapa jiniyu ing kalimat fi uduni walihi ing dalem napa niku fi uduni walihi ing dalem kupinge kekasihe jinu jiniyu payah lituna mongko payah lituna mongko nyampur sapa kuhan fiha ing dalem kalimat aksara kelawan luwih akeh min mi atakat batin katimbang satu skorwan mutafakun alih utawi hadis iku den sepakati Bukhari Muslim wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat lil Bukhari kedue Imam Bukhari ngana isata saking Siti Aisyah radhiyallahu anha annaha utawi lafal annaha maknane annaha setuhune Aisyah iku samingat midanget sapa Aisyah Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu kale dawuh sapa Kanjeng Nabi innal malaikata setuhune malaikat innal malaikata setuhune malaikat iku tanzilu temurun sapa malaikat fil nganani ing dalem mega wahuwa utawi nganan iku asahabu mega fadanku mongko nutur sopo malaikat al-amro ing perkoro kutia kang den pesti opo amru wisamai ing dalem langit payastariku mongko nyolong sopo asetono setan asam ngaing pengrungu dicolonang setan disampekna maring juru kuhan payasmanguhu mongko krungu payasmanguhu mongko krungu sopo setan ing amru bayuhihi mongko meruhakan sopo setan ing amru ilal kuhani maring juru bade maring piro-piro juru bade fayak tibuna mongko ngorohakan sopo kuhan mangahasartane
amru mangahasartane amro kudian ku amru mi atakat batin ing satus goroan min ngindi amkusihim saking ngersane awak dheweke Tuhan saking awak dheweke min ngindi amkusim saking sandinge awak dheweke Tuhan kalu utawi dawe Kanjeng Nabi rupane faya kurruha lafal faya kurruha huwa yo kauluhu iku bi fathil ya iklawan fathai ya ya faya lawan fataya wadomil kofilan domai kop waro ilan ro uru uru ayul iha tegeseni bakaken sopo jin ing kalimat wal ngananu utawi nganan utawi lafal nganan iku bifatil ngaini kelawan fatai ngain wangan Sofia talan den riwayataken saking Siti Sofia binti Abi Ubaidin ngan Abi ngan Basi Azwajin Nabi saking setengah piro-piro garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anha nganin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam opo kola dawu sopo Kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku ata nekani sopo man ngarofan ing tukang bedek nebak ing tukang bedek fasa alahu mongko takon sapa man ing ngarofan ansaiin saking sewiji-wiji pasedhakohu mongko beneraken sapa man ing ngarofan lamtuk bal mongko ora den terima lahu kedue man opo sholatu arbangina sholat patang puluh apane yauman dinane sholat selama patang puluh dina ora diterima rawahum riwayataken ing hadis sapa muslimun imam muslim wangan kopi sotat nil mukhariki lantin riwayatakan saking sohabat kopi sotin mukharik radiyallahu anhu opo kola ngantiko sopo kopi sot samih tumi danget ingsun rasulallahi ing rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu kale dawu sapa Kanjeng Nabi al-niyafatu utawi ilmu hitungan kelawan garis al-niyafatu utawi ilmu hitungan kelawan garis al-niyafatu utawi ngilmu hitungan kelawan garis waktu yarotu lantompo ala kelawan swiji-wiji wakti yarotu lantompo ala kelawan swiji-wiji
napa niku watorku watorku lan lakokaken ilmu hitungan saking kerikil. Iku minal jibin, iku minal jibti, iku minal jibti, iku minal jibti saking jibti niku leres. Iku minal jibti, iku minal jibti. Bismillahirrahmanirrahim, iku minal jibti. Iku minal jibti saking napa niku kufur. Iku minal jibti saking kufur rawahu riwayataken ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud bi isnadin kelawan sanad sahih hasanin kang bagus. Wa qala lan ngendika sapa Dawud atorku utawi torku huwayo torku iku azajru nyegah aizajru tairi tegese nyegah manuk wahwa utawi zajru iku ayatayam manak yento tompo kebagusan yen tompo kebagusan ayata sa'ama utawa tompo ala sapa wong utawa tompo ala sapa wong bitoyaronihi kelawan mabure toer kelawan mabure toer bain torok mongko lamun mabur apa toer mongko lamun mabur apa toer ila jihadil yamini maring arah tengen tayam mana mongko tompo kebagusan sapa wong mongko tompo kebagusan sapa wong wa intoro lan lamun mabur apa toer ila jihadil yasari maring arah kiwe tasya ama mongko tompo ala sopo man mongko tompo ala sopo man kola ngantiko sopo Abu Dawuda Imam Abu Dawud wal niyafatu utawi niyafa iku al khotu garis kola ngendika sapa al-Jauhari Imam Jauhari bisikhahi ing dalam kitab sikah al-jibtu utawi lafal jibtu ini kuwau sing maknane kukur al-jibtu utawi lafal jibtu iku kalimatun kalimah takongu kang tumiba opo kalimah ngalasonami ingatase berhala walkahini lan juru bade walkahini lan juru bade wasahiri lan tukang sihir wanah wadali kalan umpamane mengkono mengkono sonam kahin sahir wangan ibni ngabasin lanten riwayatakan saking ibnu abbas radhiyallahu bismillahirrahmanirrahim opo kola ngendika sapa Ibnu Abbas kola dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong man utawi sapane wong iku man utawi sapane wong iku iktabasa amri sopoman atau ngalap sopoman ngilman ing ilmu
minan nujumi saking pelintangan, saking pelintangan iktabasa mongko ngalap sokoman subbatan ing cawangan, subbatan ing cawangan minasihri saking sihir. Zada nambahi sopoman, zada kang nambahi sopoman maing barang, zada kang nambahi opoman. Rawahu riwayataken ing hadis sopa Budawuda Imam Abu Dawud bi isnadin kelawan sanad sohikin kang soheh. Wangan Muawiyah bin al-Hakam lan den riwayataken saking sahabat Muawiyah bin Hakam radhiyallahu anhu apa kolangan dika sapa Muawiyah kultu matur ingsun, kultu matur ingsun ya Rasulullah, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini setuhune ingsun iku kadi sumanti kelawan bangsa jahiliyah, kelawan bangsa jahiliyah wakot jahalan teman-teman wis teka lan teman-teman wis teka lan teman-teman wis teka wakot jalan teman-teman wis teka lan teman-teman wis teka wakot jalan teman-teman wis teka sopabok utang ala Gusti Allah Ta'ala bin islami kelawan gawa islam wa inna minna lan setune iku setengah saking kita rijalan utawi piro-piro wong lanang, rijalan utawi piro-piro wong lanang yak tuna kang podo nekani sopo rijalan al-kuhana ing piro-piro juru bade. Kala dawu sapa Kanjeng Nabi fala taktihi mongko aja nekani sira ing kuhan. Kultu matur ingsun wa minna lan iku setengah saking kita rijalun utawi pira-pira wong lanang ya tato yaruna kang ngeroso ala sop nggih ya tato ya runa kang ngeroso ala saking suwiji-wiji sapa rijal ya tato ya runa kang ngeroso ala saking suwiji-wiji sapa rijal kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam zalika utawi mengkono-mengkono ya tato yaruna iku saikun suwiji-wiji ya jituna kang nemu ya jituna hukang nemu sapa rijalun ing saikun nang di pisuturihim ing dalem piro-piro atine rijalun falaya sutuhu mongko ojo nyegah
mongko ojo nyegah so falaya suduhu mongko ojo nyegah opo sayun ing rijalun kolto ngucap ingsun waminak lan iku setengah sangking kita rijalun utawi piro-piro wong lanang yakutuna kang garis sopo rijal kang garis sopo rijal kola dawu sopo kanjeng nabi kana ono sopo nabiyun sopo nabiyun nabi minal anbiya'i sangking poro nabi iku yakutu garis sopo nabi paman mongko utawi sapane wong iku wapako metuki sopo ngin iku wapako metuki sopo man kotohu ing garise nabi ing garise nabi fazaka mongko utawi mengkono mengkono wapako iku bertela ngin fazaka mongko utawi mengkono mengkono wapako iku bertela iku bertela rawagung riwayataken ing hati sapa muslimun imam muslim wangan Abi Mas'udin lan den riwayataken saking sahabat Abi Mas'ud Al-Badri kang bangsa Badri radhiyallahu anhu opana Rasulullah sedune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku naha nyegah sapa kanjeng nabi ngan samandil kalbi saking mangan regane asu saking mangan regane asu wa mahril bawi lan bayarane wadon ahli zina lan bayarane wadon ahli zina wa khulwanil kahini lan upae juru badhe lan upae juru badhe mutafaqun ngale utawi hadis iku den sepakati Bukhari Muslim. Babun nahyi utawi iki iku bab nerangaken nyegah nganil nganit tato yuri saking tompo ala saking suwiji-wiji nganit tato yuri saking tompo ala saking suwiji-wiji fihi iku ing dalem bab al ahadisu utawi piro-piro hadis asabiko tukang dingin bil babi ing dalem bab koblahu ing dalem sakdurunge hadal bab ngan anasin den riwayataken saking sahabat Anas radhiyallahu anhu opo kola ngandika sapa Anas kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lama dua ora ana penyakit nular iku maujud ora ana penyakit nular iku maujud wala tirota lan ora ana tompo ala iku maujud wala tiarota lan ora ana tampa ala iku maujud wayu jibuni lan gawa kaken ing ingsun apa alfa'lu guneman bagus apa alfa'lu guneman bagus kalungan dikoso-koso sahabat
Wa malan iku apa al fa'lu utawi fa'lu apa si fa'lu qala dawu sapa kanjeng nabi kalimatun ya iku kalimat thayyibatun kang bagus utawi hadis iku den sepakati Bukhari Muslim Wangan Ibni Umar lan den riwayataken saking sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhu apa kala ngendika sapa Ibnu Abbas kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langat dua orang ono penyakit nular iku maujud walatia rotak lan orang tanpa ala iku maujud wa ingkana lan lamun ono opo asukmu ala iku bisa ingin dalam sewiji-wiji iku pabit dari amin pabit dari mongko utawi ala iku ing dalem umah kang ala tanggane ingin pabit dari mongko utawi sukmo iku ing dalem umah kang ala sepakati Bukhari Muslim wangan bure datalan dan riwayataken saking sahabat bure radhiyallahu anhu apa anan nabi ya setuhune kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ono sapa kanjeng nabi kula ya santoya ora tompo kanjeng nabi min saikin saking sewiji-wiji rawang riwayatakan ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud bi isnadin kelawan sanad sahih ingkang sahih wangan nurwatan ing amirin den riwayatakan saking sahabat Nurwat bin Amir radhiyallahu anhu apa kala ngendika sapa Nurwat kala anggen dukira den tutur apa artinya ratu tompo ala nginda Rasulillah ing dalem ngersane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakola mongko dawu sapa kanjeng nabi ahsanuha utawi luwih bagus-baguse tiyarokin utawi luwih bagus-baguse tiyarok iku alfa'lu guneman bagus wala taru bulan ojo nolak sapa angin wala tarutu musliman wala tarutu lan orang nolak apa panglu musliman ing wong muslim wa idaro namung poin dalem nalik kame mingali sapa hadukum salah siji rokabe maing barang yak rohu kang sengit sapa ahad ingmah falyakul mongko becik ngucap sapa ahad Allahumma ing dawuh Allahumma
bil hasanati kelawan piro-piro kebagusan. Apa ila anta sapa ila anta kejaba Tuhan. Walayan fa'ulan orang nolak asayi ati ing piro-piro ala sapa ila anta kejaba Tuhan. Walaholaklan orang nodaya iku maujud walau watalah orang no kekuatan iku maujud ila bika angin kelawan pitulung Tuhan. Utawi hadis iku kadisun kadisok ikun kamsok ikrawan riwayat akan ing hadis sopo Abu Dawud Imam Abu Dawud bi isnadin kelawan sanad sahihin kang sahih. Babu takwimi tasfiro hayawani utawi iki iku bab nerangaken harone gambar hayawan nang dipisati inggal lemek semek lemek au hajarin utawa pi au hajarin utawa watu au saubin utawa dodol pakaian au dirhamin utawa dirham au mahkotabin utawa bantal digambar wedhus sapa wong apa apa hayawan utawa bantal au dinarin utawa dinar duit au isadatin utawa bantal wa wiridani kalan liyane mengkono mengkono bisa tim ajarin sopin dirhamin mahkotabin ila akhir ini wa tahrimi di surati lan harome ngalah lan harome ngalah gawe gambar lan harome ngalah gawe gambar bisa idin ing dalem pager tembok wasit dari selambu wasitrin lan tutup atau selambu wangi mamatin lan serban wasaubin lan dodot wanawinha lan umpamane haidin sitrin mamatin sobin wal amri lan perintah wal amri lan perintah bi'itlabi suwari kelawan rusak piro-piro gambar manimi umar dan riwayat datang saking sahabat ibnu umar radhiyallahu anhu qala anna rasulullah sedune rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng nabi innalladzina sedune wong akeyas nauna kang agawe sapa alladzina hadhihi suwara ing ikilah piro-piro gambar iku yumadabu nadir siksa sapa alladzina kapan yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat yukalu den ucapaken lahu maring alladzina opo ahyu muridno sira kabeh muridno sira kabeh maing barang ola tumpang datekaken sira kabeh mutabakun ngale utawi hadis iku den sepakati Bukhari Muslim wangana isatalan den riwayat datang saking Siti Aisyah radhiyallahu anha
Allahu anhumah opo
ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu khalil dawu sapa Kanjeng Nabi kullu musawwirin utawi sekabehane wong kang gambar. Utawi sekabehane wong kang gambar. Iku bin Nabi inggal neraka yus ngalu denda dekakan lagu maling musawiri bikul di suratin kelawan sabun-sabun gambar sawaro akan gambar sopo musawiri ing ini musuh apa ing suratin sawaro akan gambar sopo musawiri ing suratin kang gambar sapa musawirin ing suratin apa nafsun awak-awakan apa nafsun awak-awakan bayungan dua bayungan dibu mongko niksa sapa Allah ing musawirin mongko niksa sapa Allah ing musawirin di jahannam ing dalem neraka jahannam. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas sahabat Ibnu Abbas wa'in kutu mongko lamun ana ingsun iku lagu wajib iku panginan wong kang gambar maka mongko agawe sira asyajaro ing wit amalan barang lalu apa ora ana ruh iku wujud fihi ing dalem ma utawi nganti siku mutafakun nane den sepakati Bukhari Muslim wa man gulan den riwayataken saking Ibnu Abbas sapa kala sapa Ibnu Abbas sami tumi dapat ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kudu hale dewu sapa Kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku sapa gambar sapa man suratan ing gambar suratan ing gambar pintunya ing dalam dunia kulima mongko den perdi-perdi sapa man den mongko den perdi-perdi sapa man ayang fuko ing yen to niyu sapa man ing yen to niyu sapa man fiha ing dalam surata aruha ing ruh sapane wong bapak ayawan sempurna siki lean apa panek nggo besuk kon mesuk itu aruka ing ruh ya mati ya mati ing dalem dina kiamat walaisa lan ora ono walaisa lan ora ono sapa man iku bina fa iku bina fitil wong kang bisa niyo wong kang bisa niyo Bismillahirrahmanirrahim. Watafakun male utawi hadis iku kang ben sepakati Bukhari Muslim. Wangan Abi Hurairah tak lancar riwayat tentang saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu apa kala ngendika sapa Abi Hurairah kala Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kulu halim dawu sapa Kanjeng Nabi wa qala lan dawu sapa utama lan Gusti Allah taala wa man lan ora ana utawi wong lan ora ana utawi wong iku adalamu luwi dolim sapa man iku adlamu lebih turim sopoman mim
iman katimbang wong katimbang wong yang lukukan gambar sopoman yang lukukan gambar sopoman iman saking wong iman saking wong yang lukukan gambar sopoman yang lukukan gambar sopoman kakoti koyo kaya makhluk insun yang luku mencik hal yang luku mongko becik gaweo gambar sopoman mongko becik gaweo gambar sopoman darotan ing jagung campel darotan ing jagung campel oli yang luku utawa becik sopoman habatan ing wiji habatan ing wiji auliyah luku utawa becik gawiyo sopoman sangirotan ing gandum putih sangirotan ing gandum putih mutafakun ngalai utawi hadis ikutin sepakat ibu kaya muslim ambek asune sapa mlebu mriku
Mulane malaikat Jibril orang mlebu anak asuh nang jero omahe atau dalane Kanjeng Nabi utawa ana gambar rawuh pembek gambar hayawan rawuh riwayataken ing hadis sapa Bukhari Imam Bukhari
ingsun, janji siro ing ingsun, baca lastu moko lumbu ingsun, laka krono tuan, laka krono tuan, walam takti milah orang teka siro ing ingsun, pakola moko mandiko sopo Jibril, manangani nyegah ing ingsun, opo al kalbu asu ala dio kalbu kanatang ono opo kalbu iku bi petika ing dalam umah siro Muhammad enna setune ingsun iku lanat kulo ora manji ingsun baitan ing umah bihikam iku ing dalam baitan kalbun utawi asu wala suratun lan ora gambar hayawan rawahu riwayatan kening hadis sapa muslimun imam muslim wa abil hayyaj silan ten riwayatan saking sapa abil hayyaj rupane hayyaj bin husain hayyaj bin husain apa kala ngendika sapa abil hayyaj kala ngendika li maring ingsun sapa ngaliun sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu ala ab'asuka ana ta ora ngutus ingsun ing sira ana ta ora ngutus ingsun ing sira sebarang ngasani kang utus ing ingsun kang utus ing ingsun so ngalehi ing atase masopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayawan ila Thomas taha angin busek siro ing surotan wala kopronan ora ing kuburan mus ripan kang dhuwuraken musrifan kang dhuwuraken ila sawe tahu angin rata siro ing kubur angin rata siro kubur rawahu riwayatan ing hadis sapa muslimun imam muslim bab ta'lim ittifadil qalbi utawi iki iku bab terangaken harome ngimu asu illa lisaitin angin krono kinawe berburu masyiatin utawa jaga hayawan raja kaya utawa jaga hayawan raja kaya ausangin utawa jaga tanduran nganipi mumarotin riwayat tamik saking soma bati mumarotin ya lohongan rumah opokola ngendiko sopo ibnu mumar samitu midangan ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halaita musofa kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku ikut tanamimu sapa man kalban ing asu ila kalbasaitin angin asu angin asu berburan omas yatim utawa asu kanggo reksa raja kaya omas yatim utawa asu kanggo reksa raja kaya ingon ingon fa'innahu
mongko sedune kelakuan iku yang kusuk kurang min ajrihi saking ganjaran